goreng ulun kapur kore sang merbeng ngerat sahana ningkang meringkan nang cintase Bungo kang sawegung Mastu pranama sidhem. Awikna mastu silat mringwang jagat karana silat tandha kawisesaning disana. Sono sinawu nglawuh pestemas tantun lampahing budha jinantur tutur. Katela tulat-tulat milap teng paradya minur sitang upama pramiskara karo dyatu ing jaman purwa. Dina ditaming laut pamanggut kapasrane gumito. Tan bundeng geng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng oto sebebian dumadining wayang purwo purwakaning kundoli narik runtuting boso dungeng kuno ngemusu roso yen kinaras saya karaos mulat cari rohang roso wani purweng diri roso mongsong rumangsani nirjal mo ngilu koco jarwe jenakup caing cari tuwo beciwis gemler iku sejatin hamriksani pagelaran ringgit purwo Suryo Condro Darung Mangkartika pinurubo kudrating kawasa jari ratri hangidri bawono perwek tekeng duksino gilir gumanti teman dadi petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad petukulan kang kartu mangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerembia dadya padhang ing kutu-kutu walang atoga brun wonom yang brontoya dadya branaan tanpa wicalan padhang trawangan nari sanggebang rawi ing ngarsa merbawani jagat munggu ing jagat pitan duk mungup-mungup munggu ing hangrane wukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sanggebang arko Kato seno belak kanan kiring abang ismo jener kabar bawah senari sang iwang basonto tanam tuh kato nijo oroyo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo bojoing gunung kirim belan gendano kasir yang prabhanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tan watawis dangusul aing kawo dasi dinruar sanggup kaya bugol garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedote sinam bisa sendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiling rojo kayane samanen opi rembagan somor wangi sanggi wangar koso yudhangu soya inggil katu senarip jagat pun katon melok dengeng keblan papat noruk idul witan kulon senarip jagat yang samur biut biudu rebut tejo rebut kekuung parantri datan mungking madani kekuungking rojo ing astino yang gajah koyo, yang liman benawi, yang kuru janggolo abang lo kenaruh pambukannya kondo, sarat rimanggi kulono negoro ngastin otomat disangking puluh-puluh bebanjaran sing asapan tuh ya benawi tinampi ombak samudra bidang langut kang tanpa pagut
pegating paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing bisik samaning kreping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susu ing peksi awit miyang sarang burung wonten ugi pasisir antres jembar tebeganing pasir gumlaring garis pinggir panon tuhan kerembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi ning lopo pratandha bimi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan hangarangsang langit linggak-linggok lampahing toya ing mijil saking sendang-sendang wening tirtane irine pinara para playune tinami waduk benendung-bendung kinarya hangeni sawah miyang pategalaning narakisma awakal pangulaing tetanen bebas santan ana bumi sacengkang kang sela sadaya tinanduran tamtu kang ora kapitan ya batar sira glaring pasabinan Yayah Rukmi sari kang pinangku pertiwi patokalane nggo pelawijeng ngangerbuhi godhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitewen sangsang rembaka lamun siang aglaring panggonan lamun mansi serap surya sampeyan mulih marang kandange dewi-dewi datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang lebet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek saka kapya karya luhuring nusa bangsa tuwi negari ngastina wana gumimbang ing gunung hanggung rineksa mreh lestari rum tumurun trah tumerah sadaya dadar gureganing lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jamna sampur-sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinang saya tebih ing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jati ing jejiban ingkang pinijih temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging binasake negari ngastina lek kusmala ngancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagat dhuwur kukusé turta adoh kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ngasta wisarane kadil wrajing ngastina warang rejap dasa namaning sanata dasa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu duryudana ya prabu suyudana ya sanata prabu joko pitana ya jaya pitana ya kendari suta ya sang tri pamangsah ya kurawendra ya sang kurupati ya sanata prabu gandarya terus sajukana deng lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating bathara yaya sang iwang bathara kuwera dewaning kesugihaning kejawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kaswargan kebanggeng kempasibaning para wadyabala iwah para kawula menghampir mlebar yayah samudra datan po tepi miwah datan kantun sangganing para anung-anung tetungguling projeng astina ingkang sampun kepareng nyerpebeh nyerpebeh pindha soto metarangan suku janggut teman dodo mabukuh susilastawa menika ta karnane sang nindya mantri muka pasaning praja ada talamin palasa jenar Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigandal Pati najan sampun kladuk yuswa parandene pinarjo ngasta badal wakling sangata rono wasis ginya pranata tata rakiting negari ngastina sang Rekyana Patih Harya Sengkuni mengkeraken nuju paran para praja ngastina pandita ing saka lima ya ing saka panca peparap dah nyewang Durna ya sang begawan Durna ya sang Kumbayana pandita buntas kawri sithik paningane tu sabarang pangandikane dadi turta kasunungan kasekten linangkung bebasan tinata mendhat jiro menter tinumbak bengkung sinuduk kutung mila dhatara mokalamu dados guruning sangya para sata Kurawa sang dawa begawan Durna mengkeraken senopati gegeduk tetanggulaning kewuh praja ing astina nalindra ing anggo ya ing awangga sang adipati Basukarna ya Basusena ya Suryatmaja ya Suryaputra ya sang Bismantaka
Narendra kasungan kasekten linangkung sekti kalintang jayaning perang mila dadal mongkalampun Sri Nugroho kabriwado nunggu dato sinopati negari ngastino pamungkasing pasiban kadang noto saturang tirto tinaraden Haryo Kartomarmo bingbinggeng hander blabar sanggaring kang samyang gantung sibo jejel jel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan bosolo labet kadang moro sibo ing alun-alun habutat gendero entek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi monto ing mongso labu payung megar pucuk jamur barat ing mongso rendeng tumbah ing rangap yo jati ngarange mongso ketiga para dening manggil katingal tidem jinem madyaning pasiwakan kamper bawan wingit wimbaning sangoto gegodhong antara ngobah sampe rodol tanu mampah ingkang kaprasa mongso aranipun pandhi gendhi geblak kromasan tas keparangan rambut karti suang-suang pating jarang gelang pating jarang kiri ngembal gandilir mandi rogo bayan peksinggo ingin yang pacak suci norasaru malasari seneng jeneng pasiwakan gojabo titi laksono sanoto arsa medara pangandikan binarung suaraning bendi munya mangungkung miwah meriam usoko yang ngastino kajino kinaru pratunduk desa noto arsa medara pangandikan dajaku mangruwi jeneng pangandikan sanoto yang ngastino prabu diri duneng kendari kabah bareng lisan Long rambyang nengkang sasongko kumenyar Thank you.
Srete non ning pase waka maneka warna Hospiteng Udyana Myang Panjra Sawarama Manik Nara Narawata Aung Ano Prabanya kang su merat kenyaring teco laliwa Lace siring tadit Wimbo kekanda amre Tiuping maruto maruto mando Saparan mangambar ungas bung Leng-leng kati nengkang awan
sapa-sapa nikeng astina samantara tekeng Tegal Kurunaryo Iwa Kresna laku Sireng Prasurama Miangkan Wacanaka Dulur Narada Kapanggya Tegal Wiluri melu karya Sang Bupati Sang Bupati Wang semono mati luwe, ono sasmintaning sun jagat wasisaning ubodoro, paman Haryo Sengkuni, ayo ndadekake kagiyat pekliro si paman, maniro biji wenten ngajengan maniro, paman mati ploso jenar. Kawula ono noninggih ngirana prabu, sakalangkung gurawalan panampi kula sareng tampi timbalanipun maduka anak prabu Ingestina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah imbanipun Kadiron Salomba pinanjering alun-alun katemping Samirana. Kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wonten sabda paduka anak prabu. Miji dhateng wiswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggir kawula nok-nok nunggih. Paman Haryo Sengkuni nggih. Kadi para nagresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina mula diake matur marang manira samendhang aja ngantun ing karempit paman mloso jener menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe ngunci wani para kawula sami sayek saka kapiyakar lungguring nusa bangsa tuwe negari Ngastina medhaipun para diperjulit boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka boten badhe anggepok punca paduka anak prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nunggir kawula nok-nok dadosaken suka marawata sutra sing manah boten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakno anggone ngadhep ngarsane manira paman patih ploso jenar kawula nun nggih anak prabu namung drenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandha pepodo paduka anak prabu Ingestina kula tampi dawuh sami-sami mugi prayogakno anggenipun lenggah madaning datulya negari Ingestina paman ploso jenar kawula nun ngestaken dawuh paduka anak prabu Ingestina Bawa Durna, Bapa ing Sawa Lima, Katuran Karaharjan Rawuh Jengandika Bapa Durna, Bapa Penambahan Durna ing Saka Lima, Bapa Penambahan. Oh, astaka swala sila berdoba swal gimbal, sumaranti, sumaranti, hawala, hawala. Lalu ninggih, Nger. Tansah pinaringan ing kawidadan, niring sambi kula sowanipun ing Bapa ing Saka Lima manggih widodo niskala, sowan kula durga mendhak kala sirna.
Namung kepareng ingkang Bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa kunjuk ngersa maduka anak Prabu Ngestina Ngger, anak Prabu Duryudana. Kula tambya karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kula lenggah bapa menembantuna. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing saka 5 dinten sak mangke menika wonten ing sandhap padha paduka anak Prabu Ngestina. Niwah Kakang Prabu Karna ing awangga prayogakno anggere belenggah wonten negari Ngestina Kakang Prabu Karna. Kawula nuwun nggih Yayi sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ing raka ing awangga namung drelan sak samuripun kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang raka kunjuk ngersa maduka Yayi Prabu. Kula tambya karya bombong raos sing manah Kakang Prabu. Mugi kaprayogaken anggere belenggah kawula nuwun ngestaken dhawuh paduka Yayi Prabu Ngestina. Apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno ngrirung adeng ngarsanipun Kakang Yayi Kartomarmo. Sampun mboten kirang mriki wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung kepareng kula aturaken sembah sumungkem ing pabektiripun ing abdi kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wis ta tampa si adi ngabekti arepun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang wratakno mringkadaning sun para sata Kurawa Dimas Kartomarmo. Menawi paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Kakang Prabu Semban kula. Sartani tatanan kang padha gandung sibo jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan. Menapa sampun paduka dawuhaken tartemtu badhe kula candhi nggo jimat. Wangsul dhateng ngersanipun Paman Harya Sengkuni Bawa Durna duwin Kakang Prabu Karna ing awangga. Waleh-waleh menapa? Dinten sak mangke apan sanes dinten ingkang putra ngawontenaken pasewakan. Ewadene samangke kula wantun ngrawuhaken sangganing para sepuh madaning Datulaya. Mila saderengipun kula ambabaraken wigatosipun menapa to sababipun dene Duryudana ngawonten pasewakan ingkang bene kalan adat ingkang sampun boten lega raos ing manahipun ingkang putra menawi dereng wonten miyosing pangandika paduka para sepuh kebareng ngluberna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngestina. Anggen kula santun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami paman kula sajenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing awangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggir anak Prabu Duryudana ngemuti bilih ingkang paman menika gesang ngiyup dhateng pepadha paduka anak Prabu. Mila nadyan to sampun ngantos paduka nggadahi raos kodhong ing penggalih sampun malih ing katimbalan wanci rina nadyaning wanci ratri ingkang bapa ing kepatihan tartemtu namung estu padha dawuh paduka anak Prabu Ngestina. Malah rumaos gumun manahipun ingkang bapa wonten wigatos menapa dene paduka nglempahaken para sepuh madyaning Datulaya. Nggir menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Nanging menawi wadhitu mraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur nitra kelawan ingkang bapa ing kepatihan nggir anak Prabu Ngestina. Semanten ugi ingkang bapa ing saka lima nggir kepareng kula cumadong dawuh menggah menapa ta sababipun dene paduka hamboyongi dhateng sowanipun ingkang bapa ing saka lima. Tertentu kula nedya daya-daya ngangeraken jangga nelingaken Karna midhangetaken sabda pangandika paduka menggawi gatosipun pasewakan dinten sak mangke. Menawi wonten boten repoting penggalih boten kitang sekedhik atur kula ing mangke saged dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu Ngestina. Monggo nggir kula aturi paring dawuh ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga hanilingaken karnanipun ingkang bapa ing saka lima nggir Yayi. Semanten ugi ingkang raka nyawangga daya-daya ngawuningani wigatos ing pasewakan tumunten hamba barana ingkang kathah ingkang raka nyawangga nedya midhangetaken ingkang tetela Yayi Prabu Duryudana. Hanjrah ingkang puspitorum kasiliring samirana mrih sekar
gadung oh ngas gandanyo mawe raras pernaning dio Pamadariyo. Wonten dawuh nggih. Bawadruna. Wonten timbalan nggih. Mboten kados sagedhagan menika. Malah manah kula melang-melang kados ninggal jejabang wonten tebining Balumbak. Liripun paduka paring dawuh mekaten, suraosipun kados pundi nggih? Tigang dinten kepengker, kula menika nampi nawala sedahan. Boten sanes saking kadang-kadang kula para Pandhawa mliginipun kadang kula ing Jodipati inggih menika pun Dimas Werkudara. Tuwin kadang kula Yaya Rimbi ing nalika semanten atur nawala dhateng putra ing Ngastina bilih boten dangu malih kula supados sowan dhateng negari Amarta mliginipun dhateng negari Pringgandani. Mugi dados ing kawuningan bilih kadang kula ing Jodipati pun Yayi Werkudara badian jumenengaken Gatotkaca lenggah damparing Pringgandani. Kawontenaning kados mekaten menika Bloko Suto boten andadosaken marem manahipun Duryudana nanging pangraos kula malah kaworan kuwatir durga ngangsa-angsa inggih awit saking anggen kula mangertosi bilih Gatotkaca badhe jumenengaken negari Pringgandani. Nuwun sewu. Lajeng ingkang dipun penggalih menapa dene paduka nggadahi raos sing kados mekaten? Bawan. Wonten dawuh. Kurawa menika satus cacahipun wongsal wangsul menawi abenajeng kalih para Pandhawa namung gangsal parandene mboten saged unggul ing yudha. Boten ngemungaken para Pandhawa nadyan Kurawa menika mengsah anak-anakipun Pandhawa lancur-lancur Pandhawa kemawon boten saged unggul yudhanipun menapa malih sareng pitangan kula dumugi wonten negari Pringgandani. Pringgandani menika tilaranipun Sang Prabu Trembuka. Mongko jagat menika sampun dados paseksen. Negari ingkang wiyar menika namung kalih inggih menika Ngastina lan Pringgandani. Hirip-hiripan dingo pilio sasetanipun Prabu Trembuka arimba ingkang dados nalindro ewadene boten lono anggenipun dados nalindro tumunten pejah saking tanganipun Bratasena samangke negari Pringgandani komplang lan Werkudara badhe jumenengaken Gatotkaca wonten negari Pringgandani tanpa rungo kekiyatanipun para Pandhawa badhe tumpuk matimbun-timbun kekuataning Pandhawa badhe wuwuh saya santosa para Pandhawa sabab saged angrengkuh negari Pringgandani. Panginten kula tata lair Gatotkaca dipun jumenengaken nalindra ing Pringgandani nanging batin-batine Pandhawa namung badhe amblengket Pringgandani dados tunggal kaliyan negari Amarta. Ing mekaten sampun cetha bilih Amarta badhe saya santosa. Amarta badhe saya kiyat. Lan wandi mangke Kurawa badhe kecipuan menawi mengsah para Pandhawa langkung-langkung menawi ngemuti badhe tumapak ing perang ageng Bratayuda tan wurunga Pandhawa lan Kurawa mangke ngening lampahi Bratayuda mboten ngantos telung kedheping paningal Kurawa mesti tumpes kelor datanpa sisa awit Wadyabala Amarta sampun kawimbuhan Wadyabala saking negari Pringgandani. Bawan
Paman Loso Jenar, kula wonten dawuh nggih. Kawontenan kados mekaten menika menapa ing kedah kula tindakaken. Kula mboten lila, kula mboten ikhlas. Menawi negari Pringgondani dipun lenggahi dening anak kula pun Gatotkaca, Paman Loso Jenar. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula nggih. Sareng paduka paring dawuh ing mekaten tumunten leres menapa ing dados panyokra bawa paduka anak Prabu Ngastina. Mboten benten kalian rantamaning manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Kula ugi sampun nginten. Lan nadyan kula mboten nampi nawala sedahan saking Raden Werkudara nanging tembang rawat-rawat benita mbok bakul sinambi wara. Sampun cetha bilih Pringgondani sak mangke badhe dados tunggal kalian Garing Ngamarta ingkang ateges samangke Ngamarta badhe saya sentosa, saya manjila lan saya kiyat kekiyatanipun wuwuh tumpuk matimbun-timbun kasinggihan mekaten. Mila dinten sak mangke kula ngertos menawi dados penggali paduka anak Prabu Ngastina tartemtu badhe damel srana supados Gatotkaca gagar wigar tenantuk karya. Tegesipun Gatotkaca mboten kasembadan anggenipun lenggah damparing negari Pringgondani. Mbok menawi mekaten nggih. Pancasing kayuhan kula panji mekaten. Kula badhe ngothak-athik pripun caranipun malah kula jabyantinipun para sepuh. Supados sampe bantu dhateng kula pripun carane supaya Gatotkaca aja kelakon dadi ratu ning Pringgondani. Upami yo Gatotkaca kelampahan tan wurunga menika margi ingkang peteng tumraping para sata Kurawa. Inggih nggih kula mangertos. Lajeng saenipun kados pundi kula nderek dhateng Paman Harya Sengkuni. Kakang Penembantuna, pripun Depati? Mbok menawi sampeyan duwe gih pertikel supaya Gatotkaca aja nganti dadi ratu ning Pringgondani. Mergi nek Gatotkaca dadi ratu teng Pringgondani menika kekuwataning Pandhawa saya tumpuk mati kel-tikel. Oh, kandhap lekuduk suwalu kimbol Sumarante. Hawela, hawela. Nuwun sewu, Ger. Sejatosipun anak Prabu Duryudana menika mboten perlu nggadahi penggalih kuwatir kados mekaten menika. Liripun kados pundi? Oh, inggih, inggih. Nadyan kekiyatanipun Pandhawa menika tumpuk mati mbun-timbun nadyan kekiyatanipun Pandhawa menika dipun bantu dhateng pinten-pinten negari nanging tumrap kula upami kula menika dados Nalindra ing Ngastina kula mboten badhe gadahi raos kuwatir babakan perkawis Pandhawa menika. Bawa duno saged paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Setunggal, paduka anak Prabu menika hanggung siningkepan kiwa tengen panjenengan menika para satriya satriya ingkang sekti mandraguna. Kiwa tengen panjenengan menika senopati senopati ingkang Debyasura sekti kalintang jayaning perang kados ta. Anak Prabu Karna ing Awangga menika sinten ingkang wonten naben ajeng kalian anak Prabu Karna ing Awangga? Persasat jagat menika lirip kalian anak Prabu Karna ing Awangga. Nggih. Tumuntun Sang Matmarsi Wara Bisma. Sang Bisma menika bumi utah getipun negari Ngastina. Menawi negari Ngastina menika mangke badhe ketekan parang muka, Sang Matmarsi Wara Bisma menika ugi mboten badhe wisa lumuh ngentasi perkawis, mboten badhe mangkuwasta. Mangka kadadeyanipun Begawan Bisma menika ngedap-edapi kacarios piyambakipun menika mboten saged pecah, menawi mboten saking pikajenganipun piyambak. Lho, menika Sang Dewa Brata. Inggih. Adipati Harya Sengkuni menika. Nadyan Patih Sengkuni menika kondangipun Patih Julik. Patih Licik ning Julik lan kelicikanipun menika saged kinarya gada ningkes para Pandhawa. Nggih. Langkung-langkung panjenengan sinanding dhateng Bapak ing Sukalima, Ger. Kula nuwun pamapunten to, Ger. Kula menika apal kalian keringkanipun para Pandhawa menika kula apal jer Pandhawa menika murid kula. Lah kok panjenengan gadhahi kuwatir Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani terus Pringgondani dados tunggal kalian negari Ngamarta terus kekuataning Pandhawa wuwuh mati kel-tikel. Oh, nuwun sewu. Menawi kula menika dipun pasrahi mejahi para Pandhawa menika, nuwun sewu paribasanipun angel mijet wae kranti suwe banyu sinaring. Kosik ta. Kakang Durna, pripun? Nek ngendika iki nuwun sewu, aja waton ngendika ning ngendika nganggo waton. Dasar sampean apa? Ngendika kaya ngaten. Nek sanjen sampean iso mateni para Pandhawa, kula kinten biyen-biyen sampean dipasrahi mateni para Pandhawa, mesti ya bakal tekaning pati. Nyatane biyen tekan saiki sampean dipasrahi patine para Pandhawa ya ora tekaning pati. Lho, biyen durung tenanan. Lho. Perkara tenanan karo ora iki menggumantung karo kesaguhan. Dek Pate, pripun?
kula caosi prisa nggih, Dik? Nggih, babakan napa? Patine Pandhawa menika nuwun sewu. Nek diprail-prail mboten saged pecah. Oh, ngoten. Nggih. Kaya sampeyan nduk nalika sampeyan iku gawe srana patine para Pandhawa. Mbok kok siji mang pateni. Ning nyatane napa ana sing mati? Ora ana. Werkudara mangapusi supaya dijak ndem-deman. Nek wis mendem mang taleni nganggo watu cemplungi wonten sumur rupas. Werkudara iso mati? Mboten ta? Werkudara malah entuk kanugrahan inggih menika wujudipun tirta rasa kundha. Sapa sing ngombe tirta rasa kundha entek sak kendi, kuwi kekuatane wuwuh 100 gajah. Mongko Werkudara entek 8 kendi. Kekuatane wuwuh 800 gajah. Niku sampeyan nduk nalika ajeng mateni Werkudara dak jamane Sena mbiyen Bratasena. Kelingan mboten? Nggih, kelingan. Terus sampeyan gawe wujuding wewangunan wonten ing kutha Pramanakati wonten ing Bali Sigala-gala. Pandhawa mangobong. Napa Pandhawa mati? Pandhawa mboten tekaning pati, ning merga dislametke karo garangan putih. Pandhawa iso waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Nggih. Terus Pandhawa manglorope teng wana Marta. Nggih, mboten? Nggih. Supaya dipangan jem setan priprayangan. Niku akal sampeyan akal sing kleru. Kok akal sing kleru? Ora ana menungsa kok dipangan jem setan priprayangan. Wong sing jeneng menungsa niku koma dadi, sing jeneng jem setan priprayangan menika koma wurung. Koma wurung ora menang karo koma dadi. Oh, ngoten. Lah kok mang pakake jem setan priprayangan? Bratasena mangken babat nyatane ya ora tekaning pati teng wana Marta. Ning entuk negara wujude Ngendraprasta, nadya negarane cilik ning apike ora jamak. Nggih, mboten? Nggih. Kelingan ora sampean? Nggih, kelingan. Sabanjure werna-werna sampean mateni para Pandhawa. Ning sing mang angkah patine mung siji. Pandhawa 5 niku iso tekaning mati nek 5 kabeh dipateni. Merga Pandhawa 5 niku 5 dadi conto uripe wong alam Padang. Kok conto uripe wong alam Padang? Puntadewa niku dadi contone wong sabar, wong ikhlas, ngaten. Wong ora tau grenengan niku Puntadewa. Sapa sing sabare ngukuli anak kula Puntadewa? Ora ana. Aja kok bondo donyane dijaluk mesti diwenehke. Aja kok bondo donyane bojone dijaluk wis diwenehke. Nggih. Niku Puntadewa, niku tegese wong sing sabar tenan. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ora kaya kula. Bojo kula niku tumpaki wonge kula ngmuring-muring. Lah iya wong bojo sampeyan jaran. Nggih, mulane niku. Nggih. Werkudara niku perlambang kekuatan, Werkudara niku perlambang kasantosan. Nggih. Janaka niku lambang ing tresna asih. Lho. Wong jagat menika sapa sing ora duwe tresna asih ya urip ora bakal diasihi dening sak pepadaning urip. Ngoten nggih. Nggih. Terus Nekula Sedewa menika perlambanging keseimbangan. Keseimbangan niku napa? Pun tambahan manut mawon. Oh nggih. Tegese sak traju sak bobot, wong urip nang alam Padang niku kudu imbang. Aja nganti abot sisih. Nek abot sisih ora penak. Nggih. Ngon kenten nggih Kakang Duno. Nggih, leres. Lah, 5 niku dadi 1 niku nambah kekuatan ning jagat. Mulane ajeng mateni para Pandhawa niku 5 dadi 1, 5 tes dipateni kabeh. Aja mboko siji, nek mboko siji ora bakal iso mati. Nggih. Terus nek upama mateni Pandhawa niku sing dinceng sinten dhisik? Loro. Sapa? Werkudara karo Janaka. Merga niku kekuataning para Pandhawa saka gruning Pandhawa. Werkudara niku carane mateni saben manungsa duwe kringkian dhewe-dhewe. Ora ana manungsa sing sempurna. Sak sempurna sempurnaning manungsa mesti duwe kringkian. Nggih, ngoten nggih Kakang. Nggih. Mula Werkudara niku ya duwe kringkian. Kringkianing Werkudara. Kringkianing Werkudara niku Werkudara kudu didhep karo wong sing dipercaya dening Werkudara. Ngoten nggih. Werkudara niku karo sapa-sapa ora wedi. Ning nek karo wong tuane siji wong tuane, loro gurune. Niku Werkudara mesti gila. Mongko gurune Werkudara niku Kakang Penemban Durna. Mesine Werkudara wedi karo Kakang Penemban Durna. Lah nggih, mula niku. Nek ajeng mateni para Pandhawa, bapatene Werkudara ku pasrahke kula. Oh, ngoten nggih. Arep apa Werkudara niku digdaya kasantosanipun liwat ukur nek karo gurune pindhang pitados piyambak. Werkudara, kowe golek tirta pawitra mahning suci nyemplung segara. Werkudara mangkat tenan. Mongko wong golek ilmu tata nyawa niku ora ana sing mangkat kejaba Werkudara. Karo kula ya manut. Werkudara munggah gunung Candramuka, ana guwa jenenge Guwa Sigrangga.
neng alas tek brosoro golek ana kayu gong susu ing angin. Werkudara ya munggah gunung tenan, mangkat tenan. Nggih. Tegese kalih kula Werkudara manut. Oh, ngaten nggih. Dadi saben wong duwe kasantosan niku duwe keringkian dhewe-dhewe. Angga loro, Janaka. Janaka keringkiane. Janaka niku keringkiane arepa Janaka niku lelananing jagat lan curing bawana, pitataning jalma, unusaning titah. Janaka niku nek ngamuk dewa wae do gila karo Janaka. Nggih. Neng Janaka niku duwe keringkian. Keringkiane Janaka. Wong wedok. Oh, ngaten. Lho, tenan niku kula mboten garah. Janaka niku digdaya kok ngomong ngamuk kaya ngapa anggere didepi sinden awe. Sing maune raine abang bergadak. Dadi terus ciput, pucet, pucet. Ngaten. Terus mengklecam-klecam ngaten iki. Nggih. Mula wis bener Dipati ngendikaning para sepuh, ngendikaning para nimpuna. Sing jeneng godhok teng jagat sing abot dhewe niku ya saka sing dilakoni Janaka siji pangkat, loro bondo, telu wong wadon. Nggih. Mendem pangkat ya ora apik, mendem bondo niku ya iso malik paningale, luwe-luwe mendem wong wedok. Ah, niku nek ming sawahe gelis. Nek ming gamelane kamprung. Nggih. Niku tenan. Mula nek ajeng gawe pati ning para Pandhawa niku kudu diangkah 5 cacahe. Kakang Durna pripun? Anak Prabu Duryudana mboten ngersake Gatotkaca niki dadi ratu ning Pringgondani merga saya wuwuh kekuataning para Pandhawa. Monggo panjenenganing masrahke perkawis menika kalian kula kalian panjenengan. Pripun carane supaya Gatotkaca aja nganti gagal nggone dadi ratu wonten ing Pringgondani? Oh, perkawis menika kedadipun penggalih langkung rumiyin. Sampun ngantos grusak-grusu awit menawi lajeng ampiak awur-awur. Lajeng kula wandha teng negari Pringgondani ngrisak kawontenane negari Pringgondani menika mangke para kawula badhe nyacat menika mangke para kawula badhe ngraosi dhateng para Kurawa. Jebul Kurawa kuwi ora seneng. Jebul Kurawa kuwi wonge meren. Jebul wong Kurawa kuwi senengane ora seneng marang kamuktaning wong liya. Lah menika mangke mboten sae. Kedadipun penggalih langkung prayogi nggih, miturut saking Bapaking Sukalima, sak mangke perkawis menika saged paripurna menawi wonten tetembungan nabok nyilih tangan. Lah, nabok nyilih tangan nggih. Carane pripun? Gawe gagal. Gatotkaca ngene dadi ratu ning Pringgondani, ning aja Kurawa sing ketok gagalake, ning wong liya sing ketok gagalake. Mboten wonten nggih. Kakang Prabu Karna, wonten dawuh Yai. Miturut manggihipun Kakang Prabu Karna kados pundi, Yai? Miturut manggihipun ing Roko ngawangga sak mangke nuwun sewu ora digesek kalian pendhiripun para sepuh. Barengipun Yayi Prabu Lenggah ingkang sekecoke mawon wonten negari Ngastina, upami nampi nawala sedahan inggih rawuh wonten negari Pringgondani mengestoni dhateng pun Gatotkaca. Tumunten penggalih paduka kebak ing kabagyan saryan ndongaaken supados Gatotkaca menika mangke saged lulus raharja anggenipun nenggah dampar negari Pringgondani. Bab perkawis Pandhawa anggenipun wuwuh kasantosanipun Yayi menawi ing roko nyawangga tasih meger-meger tuwin tasih cetha pocapanipun paningal kula tasih cetha nyawang gelaring jagat esming rembulan nadyan rangkep sewu Pandhawa ing roko nyawangga saged dipun dokok ngajeng kula ing badhe saged nigas janganing para Pandhawa mboten perlu gagalaken garga cangipun dados tali wonten negari Pringgondani Yayi. Ratune Ratu Tama Pati Pati Linoe Pranayaka Tiasraharjo Panegari Becik Becik Parandini Tandati Taliase Kala bendu malah bangkit mangkinan dotro pro beto kang ribeti oh bidumadaning pasewan agung nalika semanten sami midhangetaken pangandikanipun Nata ing Ngastina Prabu Duryudana sumambung Nata ing Awangga Sang Adipati Basukarna nadyan kathah-kathah pangandikaning Begawan Durna tuwin patih Hariya Sengkuni parandene tintrim
saknalika negari Ngastina madaning Datulaya midhanget sabdanipun tiyang agung ing Awangga. Dadosaken legek ing penggalih sanata Prabu Duryudana nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar waganten wardu jarawangsa. Nginangka durung abang durung manding dasaring pertala kasaru geger jaba piyak ngarsa tampi nguri sebar bonamuk. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan ora kerangke gajah medhot saka wandilan kejawi namung. Sawanipun Alindraing Traju Trisna Prabu Setija Bhoma Narakasura ingkang wonten minggah Datulaya mancat pondhoni akarya cingak kang samya mulat mangro bareng para kawula ing kanca piyak-piyak ana daya minggir dalan-dalan minggir Trapsilaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yang ngandika magawe obronto yang ngandika magawe obronto
pung punten dawuh nggih. Dereng ngantos purun anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Awungga. Inggih. Menika kadidene sowanipun mboten mangling Nalindra ing Traju Tresna Prabu Setija Bhoma Narakasura. Kasinggihan menika ingkang putra piyambak Angger Setija Bhoma Narakasura nggih. Mugi katimbalana menapa wigatosipun. Dene sowan wonten negari Ngastina nggih anak Prabu Bamban Basa Jenar kasekecak wangi dipelenggah kawula nok-nok ngestaken dawuh ana hanung hanindita bocah mursid isa mikul der mendhem jero karo wong tuwa Setija padha rejo saprabamu sowan ngersaning pamanmu Ngastina nggih cah bagus nuli yamet pasang kalimantabi tinebene ing ladoni dumawaing tawang tuwang paman kebareng lunga aturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhawada paduka paman Prabu Ngastina wis ta tampa ora liwat pangestu ning pamanmu tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paman Prabu wayah Mas Setija katuran karaharjan rawuhipun nggir Eyang Patih pinanting suka Basuki sowan kula kebareng lunga aturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Patih inggih kula tampi dawah sami-sami nggir anak Mas Tijo katuran karaharjan wayah Mas Eyang Penembahan Durna wilujeng sowan kula bekti kula katur Eyang tak tampa putuku cah bagus ora liwat prayoga nunggonmu ngadhem nang ngarsaning pamanmu ing Ngastina ya Ger sampun boten kirang prayogi Eyang Penembahan Sukolimo Setijo padha rajo sakraptamu paman Ngawongga wilujeng bekti kula kunjuk paman ya tak tampa pangestuku tampanana ya Ger kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan Setija ana wigati apa dene kowe sowan monggo tanpa tinimbalan apa pancen saka karmu dhewe apa pancen diutus dening wong tuamu lan apa pancen ana wigati liyane mula diage matur marang pamanmu ing Ngastina nggir Setija Bhoma Narakasura wale-wale menapa paman sowan kula menika mboten saking pikajenganipun sinten-sinten tuwin kula mboten dipun duta dening tiyang sepuh kula. Namung sowan kula menika mligi pikajenganipun ingkang putra piyambak pun Setija Bhoma Narakasura. Ana wigati apa dene sowan ana pamanmu Ngastina janur gunung kadingaren. Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa sowan kula ngersanipun paduka Kanjeng Paman menika estunipun badhe nyuwun priksa. Kowe bakal takon babagan apa? Menapa inggih lakar kaleresan paduka Paman Ngastina ugi nampi nawala sedahan. Saking pundhen kula paman kula Pandhawa bilih kalanggan sak mangke kadang kula pun nyayi Gatotkaca badhe kajemenengaken Nalindra negaring Pringgondani. Nuwun sewu, paman. Pawarto menika kala wau jumbo kalian ingkang sampun kula tampi. Menapa namung pawarto ingkang kandhek wonten ing pekabaran? Ya pancen kepara nyata. Pamanmu entuk nawala saka pamanmu ing Jodipati. Yen to dina samengko bakal jumenengake si Gatotkaca ana negara ing Pringgondani. Ateges pekabaran ingkang sampun kula tampi menika nyata. Ya pancen kepara nyata. Lah menawi sak mangke sampun kepara nyata, kula badhe nyuwun mriksa. Miturut paman ing Ngastina, miturut paman Prabu Duryudana. Paman Werkudara anggenipun jumenengaken Gatotkaca wonten garing Pringgondani menika nuwun sewu. Kula namung badhe nyuwun mriksa sarta njumbuhaken dhateng manah kula. Menapa cocok menapa boten? Sing dadi karmu kepiye? Miturut paman Prabu Ngastina menapa sampun trep tuwin sampun pantes Gatotkaca lenggah dampar negari Pringgondani awit nuwun sewu menawi dipun titip priksa miturut kabar ingkang sampun kula tampi Gatotkaca menika lajer medal saking inggih menika Bibi Arimbi
Monggo bibiyari menika putranipun Prabu Trembuka ing mijil pawestri. Ateges Gathotkaca menika mboten gadhahi hak tumraping negari Pringgondani. Nanging sabab menapa Gathotkaca dipun jumenengaken Alindra dening paman Werkudara wonten negaring Pringgondani? Nuwun sewu. Menika namung pitanganipun ingkang putra ing Raja Trisna lho paman. Menawi pitangan kula kapenggalih lepat kula sumanggaaken. Nanging menawi penggalih panjenengan jumbuh kalian manahipun ingkang putra ing Raja Trisna. Ateges dinten sak mangke Kanjeng Paman Jodipati menika nerak pacak nerajang perbatang. Setijo, wonten timbalan. Apa ingkang dadi atur mau pancen kepara nyata. Nanging sak temene apa ingkang katindakake dening pamanmu ing Jodipati mau tumrap pamanmu ing Astina wis bener. Leresipun bener mergo wis sawetara wektu negara Pringgondani ora ana ingkang lenggah dampar. Tegese mesake sagung para kawula dasih. Nggone wis padha kelangan pengayoman. Mula Gathotkaca dadi ratu nang Pringgondani tumrap pamanmu wis bener, ya ming peta pitungane pamanmu rada gesek karo atimu. Pitanganipun paman Prabu Ngastina kados pundi? Gathotkaca kuwi bayi wingi sore tumrap pamanmu Ngastina. Mongko wong mangreh praja kuwi siji kudu duwe kepinteran, angka loro kudu duwe kasantosan. Apa dene kasekten angka telu kudu duwe ati ingkang sabar lan ikhlas. Monggo Gathotkaca kuwi wodo tumaruna kladuk wani kurang keduga. Apa ya Gathotkaca iso mangreh sagung kawula dasih negara ing Pringgondani mbok menawa saka pitunganing paman Ngastina. Nadyan mengko sembodo pamanmu Jodipati nglenggahake Gathotkaca dadi ratu nanging ora suwe bakal tumpang suh nggone bakal ngasta bawat pemerintah negara ing Pringgondani. Setijo, lah menika menika ingkang kula kajengaken kanthi menika namung imanipun kula menika nggadahi kekiatan menapa lan kula menika nggadahi kasantosan menapa. Upamiya kula menika mangke badhe ngamuk utawi kula menika mboten nyarujuki lenggahipun Gathotkaca menika mangke malah embanipun kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan langkung-langkung. Menawi kula mangke dipun panggi dening Kanjeng Rama ing Durawati sampun telas telas kekiatan kula mboten gadahi menapa menapa lan kula mboten saged tumindak menapa-menapa. Monggo nyatanipun niat kula menika namung badhe ngleresaken tuwin nglempengaken barang ingkang bengkong ngleresaken tumindak ingkang mboten leres tuwin kula kepengin ngemutaken dhateng paman Jodipati paman Prabu Ngastina. Ing Durna ina panalingan ora majaring ratri. Ong. Linenggak jangganira kapisanan. Ong. Kok sik ngger putuku Setija? Wonten timbalan ya. Apa kang dadi atur marangsane anak Prabu Duryudana mau pancen kabeh bener. Ya ming tembomu ingkang seklima ingkang pungkasan iki mau ndadekake kaget atine Begawan Durna ya mbahmu ing saka lima. Lirihipun paduka kan paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Lho, ngene nggih. Nek pancen kowe duwe dasar ingkang bener, nek pancen kowe duwe dasar ingkang gumathok, apa iki wis mbok atur satemene Gathotkaca ora duwe menang tumrap negara ing Pringgondani? Kuwi kabeh mau kinarya dasar nggonmu wani ngogak-ogak katentremaning si Gathotkaca, nggonmu wani ngogak-ogak kelawan jumenengane si Gathotkaca. Aja wedi, Gen, aja wedi. Nek dasarmu bener ya dilakoni, nek dasarmu luput ya aja mbok lakoni. Iye. Niat kula panci mekaten. Lan estunipun anggen kula sowan ing dhumateng Kanjeng Paman Prabu Ngastina menika, estunipun kula namung badhe nyuwun timbul daya kekuatan. Lho, bab perkara kekuatan kuwi Ngastina bakal sabiyantu. Ngastina bakal sabiyantu, aja kuwatir. Ya mong iki mau jantane lagi bingung golek srana piye supaya Gathotkaca kuwi aja nganti kelakon dadi ratu nang Pringgondani lakon jebul. Iki sing dijenengke Dewa Ngijabah apa sing dadi penjaluke wong-wong Ngastina utawa Priyagung Ngastina. Ingkang sekawit padha bingung golek srana supaya Gathotkaca aja dadi ratu nang Pringgondani lakon jebul. Sira putu Prabu Raju Trisna sowan ngaturake apa kang dadi wigatine? Ah, padha karo tumben tok tutup, tumben tok tutup. Inggih, Eyang. Nampung kula menika ajrih. Lho, wedi karo sapa? Ajrih kalian Kanjeng Rama. Amargi Pandhawa menika tansah sinandingan kelawan Nata Ndarawati. Monggo Nata Ndarawati menika tiyang sepuh kula piyambak.
menawi ngantos kula tumindak ingkang boten prayogi menawi dipun panggih Kanjeng Rama. Lah menika, menika ingkang kula ajri. Ateges kula sampun boten gadhah kekuatan rembuk-rembu kekuatan kula menawi pinanggih Kanjeng Rama. Kresna ta? Inggih. Setija, wonten dawuh. Kowe tak kandhani ya, sejatine kowe tak kandhani. Ning kowe aja runtik atimu lho, kowe tak kandhani. Sejatine tak kandhani, wong sing licik dhewe sak donya. Wong sing jahat dhewe sak donya iki jantane wong padha ngerti nek wong sing licik, wong sing urik iki mung sengkuni karo Durna. Ning kowe keliru. Kowe keliru Setija. Lho. Kelentunipun kados pundi? Ning aja lara atimu lho. Wong sing licik dhewe sak donya iki ora kok sengkuni karo Durna. Ning Kresna. Lho. Kanjeng Rama. Lho, domongi kok. Kowe tak kandhani ya, anane Kurawa ora sambung karo Pandhawa kuwi. Janjane ora pakartine Durna karo Sengkuni, ning pakartine Natandrawati. Dasare apa aku iso kandha kaya mengkono? Kresna sing tansah misah-misahke Kurawa karo Pandhawa. Kresna sing tansah bentik-bentike Kurawa karo Pandhawa. Kuwi ketok sapa wae mesti padha ngakoni perkara kuwi. Terus saiki aku tak takon karo kowe, sing tak wedeni karo Kresna kuwi apa? Bapakmu kuwi sing tak wedeni apa aku tak takon? Bapakmu kuwi ya mung wong kondang ngono wae, kondang titis sang Hyang Bathara Wisnu, mbo nyata mbo ora, kabeh urung iso mbuktekke apa kae titis Wisnu apa dudu. Mergo durung ana sing ngerti Wisnu iki kaya ngapa. Kejaba Wisnu anake Gita Wates. Kuwi ketok banget. Inggih. Nenek sang Hyang Bathara Wisnu kuwi durung ketok, durung ketok. Ana tar bapakmu kok tak wedeni kuwi sing tak wedeni nggon apa aku tak takon bapakmu ki wong jireh bapakmu ki wong ora wani perang apa kowe tau ngerti Kresna wani perang apa kowe tau weruh bapakmu jaman nom biyen jenenge Narayana tau perang kae ki wong wong licik kae ki wong jahat jaman nom-nomane biyen dadi tukang rampok tukang begal tukang maling tukang ngesu ana Widara Kandhang kuwi kondange bapakmu tur ta ora wani perang saura-urane sing dijokke mung Udawa apa dene Setyaki apa dene aling-aling marang para Pandhawa mula katone Digdaya Sekti kalintang jayaning perang ning jane bapakmu kae iki wong jireng getih wedi mati wong ora wani adu arep wong ora wani adu arep sing dijokke mung para Pandhawa saiki kowe kelingan apa ora aku tak takon karo kowe kowe dadi anak ki rumangsa dikiwake apa ora aku tak takon kowe rumangsa dikiwake apa ora dadi anak kowe iki padha karo dikuwalonke Setija, kowe iki dikuwalonke. Bapakmu ki mendem kewajiban ning lali karo kulawarga. Bapakmu ki gone netepi kewajiban srempeng ning lali karo kulawarga. Apa kowe tau ditiliki bapakmu ning Trajutisna? Tau. Apa kowe tau ditiliki bapakmu? Bapakmu ki malah sajake durung tau ana ning Trajutisna, teko ning negaramu. Ning nek kon ning Amarta, ah. Esuk utuh-utuh wis tekan Amarta. Engko sore mulih. Mengados tok bali nang Amarta meneh. Kowe Kresna kaya ngono kuwi. Bojone telu ya ora tau digagas. Apa meneh kok bojone telu sing negara Durati? Mbokmu Dewi Pertiwi. Hah? Tau digatekke ora to? Mbokmu Dewi Pertiwi iki sing gatekke ping para wiyaga. Lho. Kok saged ngaten? Lah mereka ini goyon-goyon ibu pertiwi paring bukulan santang kang murah kapi ewawe ngerti nih kaya isa-isa nih rumah saku kok omongan serius kok jurmak blindring ada? Kelingan orang weh siapa sih gak teke mbokmu siapa? Orang no mbokmu diwanei kaya lahir batin ya orang kowe mung didadekke ratu tok ning Trajutresna mergo nggo nyirep mubal babaling kanepsonmu, nggo nyirep marang kamurkanmu, nggo nyirep yen to kowe iki ora trimo karo bapakmu. Terus kowe diwanei negara, ditraju negara mau sak bobot sak traju karo negara Dwarawati, terus kowe dadekke ratu. Wis, ora tau ditiliki, ora tau dikaruhke, malah kowe sing ngaruhke, malah kowe sing niliki. Mergo bapakmu ki mendem karo kamekten ning para Pandhawa. Neng nek Pandhawa ana apa-apa mesti dibantu. Ora kok Pandhawa, anak-anake Pandhawa wis to. Kowe iki kaya dikiwake karo bapakmu. Gatotkaca Siningkepan dikemuli karo bapakmu. Antarja Abimanyu Antasena kabeh bodi tresnani karo bapakmu. Neng bapakmu sithik wae ora duwe rasa tresna karo anake dhewe. Kaya ngono kok diwedeni iki nek cara aku ora pantes urip wong tuwa kaya ngono kuwi Setija. Thank you.
Kakang Durna kok tadi sampean kok malah paring pengendikan kados mekaten. Loh, jumbo kalian atur kula sekawit to, Dik. Sing jeneng ana tetembungan kena iwake ning aja budhek banyune. Loh, menika. Nggih. Kena sasarane ning aja nganti ngobak-obak banyune. Banyune bening ning iwake kena. Menika angel. Kanthi sarana Setija menika menawi mboten dipun ginakaken. Setija menika arep wong sing pun dadi ratu tur muda tumaruna ning nyuwun sewu menika putra Ndarawati sing cubluk cingkranging nalar tuna ing budi menika Ratu Traju Trisna mula gampang dibentrik-bentrikke. Ngaten nggih. Kula kali sampeyan ora sang dadak melu ketayelan tekan mriku mriku lenggah enten ploso jenar lenggah teng Sukolimo kali ngopi. Nggih. Kantun ngenteni kabar Gatotkaca bubrar nganipun dados nalindra wonten garing pringga tani. Lho, napa mboten pinter? Nggih, nggih. Wah, jan. Kula niku kaget sampeyan lenggah teng arep mau ngungkurke anak Prabu. Lha, Kakang Durna iki arep ngopo? Jebul sampeyan duwe karti sampeka sing kaya ngoten. Lho, nek mboten nonton kula mesti sampeyan remuk wingi-wingi. Waduh. Durna niku janjane nek kon apik ya apik, nek kon ala ya ala. Oh. Bengi niki ketoke sampeyan kaya ala. Ala wong rung dilunasi. Ha nggih. Kula ententeni kok meng ngomong-ngomong wae. Lah nggih. Sok kapan limene kok meng disodori gethuk. Ah. Mboten napa-napa. Nggih nggih Dik Patik nggih. Niku carane sing jeneng nabok nyilih tangan. Oh nggih nggih. Nabok nyilih tangan, nabok nyilih tangan. Mengke Setija nesu to negara ing Pringgodani ketemu karo bapakne wani. Kresna karo Setija bakal gelut. Lho, nek Kresna karo Setija gelut, Kurawa anu Pandhawa geger. Pandhawa geger ora gatekke Garukaca. Garukaca gagal dadi ratu. Lho, napa mboten sing jeneng sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku kula tak takon. Niku kalimat basa Indonesia ning ra iso dijawake. Oh. Tegese sambil menyelam minum air ngoten niku nek dijawake sinambi nyilem ngombe banyu. Nggih. Utawa menggaris ngandhapi. Oh. Niku ateges menggaris bawahi. Nggih. Nggih Kakang Durna wah syukur syukur. Ning niki kula ya nuwun sewu lho. Sakabeh tumindak niku wonten resikone. Resikone pripun? Neng nganti Setija menika mangke kirang kekuatane wani karo Sinuwun Ndarawati. Nggih. Mongko Pandhawa ora trima, Setija mungsuh Raden Werkudara. Kekuatane sepira disikep karo Raden Werkudara, diajokke ning Pradata Adil. Kok nganti duwe pakarti sing kaya ngono sing aja-ajai sapa? Ngaku. Nek sing aja-ajai Begawan Durna. Mangga teng riku wonten Sencaki. Tanpa didhawuhi Sencaki brubut. Teng pundi Sencaki? Angge goleki sampeyan. Wah. Napa nggih? Ketoke kok mengkih ngoten mengkih. Ah, sampeyan iku senengane kedeg-degi ora. Oh, nek ora golek ember rekoso iki. Ajeng kene napa? Ajeng krukup. Apa Sencaki pangling ro sandangan sampeyan? Sencaki mlayu nggawa glugu. Ketok Begawan Durna keprok glugu cengkele diyek. Wis, wong niku nek gawe ada-ada, wong niku gawe kisru. Sing jeneng kula nggoni tembung ora ana ala sing tumama ning becik. Sapa sing mbibiti ala wahyu ning bakal sirna, sapa sing tumindak ala bakal nampa hukum karma. Karma sapa? Karma dia apa? Sampeyan kok percaya karo kaya ngono? Sampeyan iku tumindake ora apik kok percaya karo kaya ngono? Sampeyan iku janjane bilani kula napa bilani Pandhawa? Kula mboten bilani sinten-sinten. Bawa dulu. Wonten dawuh, Ken. Lah ingaten sampun wonten srana. Samangke Gatotkaca gagal ngritados Nalindra. Pandhawa badhe dipun wantuni dening pun Setija Bumana Kusura. Nggih, Ken. Sampun ngaten menika nggih mawon. Padukan Prabu sampun ngantos kesesa. Paduka Anak Prabu sampun ngantos lajeng mandhap saking dampar. Kula aturi lenggah ingkang prayogi ngentosi pekabaran ingkang badhe dumados wonten negari Pringgodani. Menawi mangke sumebar kabar Gatotkaca gagal kanipun dados Nalindra, oh ateges anak kula Setija menika saged
murungaken garkocanipun dados Narindra. Nanging menawi Stijo mangke wonten kabar kecepeng lajeng dipun pidana dening para Pandhawa, ateges Kurawa mboten klepetan dedusan. Kurawa mboten klepetan dedusan. Nggih. Kulawa mboten tumut-tumut. Nggih, nggih. Nek Stijo ora ngaku. Nek ngaku tetep melu-melu. Sampeyan ki meneng apa ta? Wong ki pikirane aja sok kuwatir sik. Nggih, nggih ya mung kula mim ngawekani. Ngawekani, ngawekani. Sampeyan ku wis ora ngedeg-degi malah. Nggih. Nyuwun pangapunten, Gagang Prabu Karna ing Awangga. Wonten dawuh, Yai. Menggah pamayogi sampeyan kados pundi? Kepareng kula majengaken kula kapiyantara. Kula semanggaken Gagang Prabu Karna. Sabeng Karna mawinges-winges. Katon lirandheping Trisula. Ong. Nitra Marakata lir kabaranang. Ong. Nun amet pasang kaliman tabek dina bena ing ladeni dumawing tawang toang. Mrewon lepatipun aturipun ing Roka Ngawangga kula nyuwun samudra pangaksami. Yayi, wonten dawuh. Lereking pirembagan wonten madaring datul ya menika kala mau. Kula sampun matur pungkasaning atur kula, kula rak matur kalih Paduka Yayi Prabu. Yayi, sampun ngantos kuwatos Gatotkaca dados Nalindra. Sampun ngantos kuwatos pringgondani dados setunggal kan garing Amarta nadyan Pandhawa menika rangkep sewu. Kuwaton tasih cetha pocapanipun ing Roka Ngawangga. Kula sagadipun dokok ngajeng bengkas para Pandhawa, nyernakaken para Pandhawa. Ramono nun sewu. Kula getun sowan dinten sak mangke kula menika getun. Getunipun kados pundi? Amargi mboten kanthi kanyono-nono jebul kula kelepetan dedosan. Sepisan kula kabeh kelepetan dedosan, angka kalih tanpa kasengaja kula menika nandhang wirang. Wirangipun Narpati Basukarna awit kula menika nyumurupi pakartinipun para sepuh, para sepuh. Ingkang mestinipun saged menggalih ingkang langkung sae nanging jebul tingkah lampahipun tanpa beda kados dene lare. Ing atasipun Begawan Durna menika pandhita kondang kalukeng rajaman nemenipun Kumbayana menika satriya pengpengan sak jagat menika mboten wonten ingkang wantun kaliyan Kumbayana. Nanging sareng pinanggih yuswa sepuh jebul pandhita Durna nika mujudaken pandhita Genthong Umas merak kecancang. Pandhita sing mboten wonten nyatanipun. Ing ngatasipun piyambakipun wantun damel karti sampe ka wibraken jemenanipun Garkaca sarana ginakaken tenaganipun Nalindra ing Tradutisna biyo-biyo. Kula menika isin, kula menika wirang. Kula menika isin srawung wonten garing Ngastina, menawi Ngastina menika tasik ngaten menika cak-cakanipun. Nuwun sewu sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten garing Ngastina dipun sekecaken kula nyuwun pamit kali. Sing maune piyayine meneng wae jebul ngampet nesu. Merga saka sampeyan kula kok wah merinding krungu suarane. Pandhita Durna sing tuwek jebul saya tuwa, wujude pandhita Genthong Umas merak kecancang. Pandhita Genthong Umas merak kecancang niku pripun? Lho, sampeyan dong mboten. Mboten. Mula kula ora ati wong kula ora dong artine. Wah. Pandhita merak kecancang menika sewijining manuk merak nika gelem ngobahke buntute megar nek dinehi pangan. Mula sampeyan dianggep pandhita gelem nyambut gawe nek dipunjung gula teh. Lho, niku bener. Lho. Niku bener. Lah gunane apa kula dadi pandhita ora ana sing munjung gula teh, atene tekor. Wong do njaluk dina, njaluk tanggal, njaluk wektu nek ewuh ki apike dina apa? Nek dadi manten apike dina apa kok ora nggawa apa-apa. Pandhita aja kok pandhita Mbah kaume nampae. Nggih. Nggih pancen bener. Mula kula ora bakal nesu, kula ora bakal pripun-pripun tepate. Anak Prabu Karna duka. Anak Prabu Ngawangga menika penggalipun kados dene wujuding lilin. Oh. Lilin. Nggih.
Nek kena panas tu muli dadi ajer, nek kena adem tu munten dados kempel. Mila dukanipun menika mboten ngantos pinten-pinten dinten. Mangke menawi sampun lega penggalipun, tumuntun badhe sowan malih wonten negari Ngastina. Pun ta pitados, wong Salwangsul anak Prabu Karna menika duka menika sampun wong Salwangsul. Oh, ngaten nggih. Lajeng sak mangke saenipun dipun masrakaken anak Prabu Ngastina. Paman, wonten dawuh. Dinten sak mangke kados sampun cekap pasewakan. Paman medal Jawi. Niti priksa lampahipun anak kula Stijo Bumonoro Kasuro. Menayapan leres tumuju dhateng negari Ngamarta mliginipun negari Pringgondani. Sampeyan nekuk penjalin ora usah ngetutke hanggir Stijo Bali ning negara Ngastina. Nok-nok. Ngestaken dawuh Baduna. Wonten dawuh, Gen? Kula kanthi manjing sasana pambujanan. Menapa menika? Gusti Allah paringane. Sasana pambujanan kok ora ngerti. Loh, wong ini ora ngerti ki takon. Isin takon. Keblasuk dalane. Kuwi apa meneh? Malu bertanya sesat di jalan ngono lho. Nek dijawake isin takon keblasuk dalane. Oh, ngaten. Sasana pambujanan niku ana apa, Dik? Sasana menika papan, bujana menika dahar. Oh, maem. Nggih. Maem, Gen? Iya. Monggo kula dherekaken. Karo nalindhek. Nek kon mangan kok sregepe ora jamak. Blaka suta wit saking suka 5 kula minggah klebon menapa-menapa. Nggih, nggih. Kula semanggaken. Monggo kira kula dhiyaken. Monggo Baduna. Sarengan kan Yai Ratu Banowati. Ha nggih, nggih ngestaken dawuh. Kartomarma. Wonten dawuh? Kartomarma, Kartomarma. Wonten dawuh sinuwun. Budhana kang padha sibuh ingsun kudun kedatul. Nun-nun parmadal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma. Purna gati ning pananggilan. Sanata sal kuntul kedhaton celuk saking damparan kula ngrawit gambaran gading kadhiraken sanggen Purumban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing samping ngampil wacana ing Prabun kawis tinggal saking Mandra tindak nyosi Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane.
matur sembah nuwun. Ya. Dicupet dhisik lakone ora kitang sedhi lo. Ngaturke wigatine ya, Nak. Ya. Iki awake dhewe sowan ana ing dusun Siluk Rayang. Waduh. Siluk Rayang. Ya, merti dusun jenenge acara Siluk Rayang ya kuwi dusun Siluk 1 dan 2. Dua dusun manunggal dadi siji. Nganake pirang-pirang pahargyan kaya mawawan ya kuwi kirab gunungan gandeng rong dusun ya gunungane eneng loro. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Mula bengi iki dipungkasi adicarane kanthi nimbali awake dhewe sak rombongan. Sak perangkate kabeh diusung ana ing Siluk kene sila pamiyoro nek ora kleru. Iya. Supaya awake dhewe margi merti dusun. Iya. Ya ora ana atur sing wajib diaturake aja mung muga-muga apa sing dikersakke dening para bapak-bapak saka dusun Siluk 1 dan 2 iso kasembadan lan nampa barokah ing Hyang Mahanasa. Amin. Ya bab tetanduran, bab tetanen. Ya. Kuwi ya supaya luwih becik tinimbang warsa ing wis kepungkur, wiwit sesuk-esuk tumpuk matimbun-timbun gone ulah tanen sarta iso panen ingkang luwih tinimbang sing wis kepungkur. Amin. Sing dijaluk ya kuwi ya, Mak. Iya. Nek ya ngono aku njaluk kanthi banget. Ya. Mergo ora kok gawe-gawe nanging ana ing laladan nuwun sewu. Bantul sisih kidul utawa gunung kidul utawa munggah rono. Ya. Kuwi sing duwe keyakinan kok. Ya. Sing keyakinan ki mau jane kleru. Kula mung bacut kepengin ngleresaken. Ya. Sing jeneng merti dusun ki aja disambung rapetke karo dalange. Oh. Ngono ya, Mak. Mergo akeh dusun sing wis kebacut nanggap wayang, bar nanggap wayang tandurane ora apik, ora tukul, terus disalahke, sesuk aja nanggap dalang kae malah kiamat. Iya. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Dados titah gumelar wonten ing Mbak Jagat menika mboten namung donga tok. Ning nuwun sewu dipun sartani budidaya. Budidaya. Iya. Kudu budidaya mergo nek ming donga tok ora bakal iso kasembadan. Semono uga pambudidaya tanpa donga ya ora sampurna. Tegese merti dusun iki donga bebarengan wong rong dusun padha nyuwun marang ngersaning Gusti sarta atur panuwun dene wis pinaringan wulu wetu ingkang tumpuk matimbun-timbun. Lah dongane sesuk panen sing mburi ya iso ngungkuli sing iki. Ya. Ning nek ming donga tok tanpa pambudidaya aja dumeh wis wayangan terus tela tancepke tinggal minggat aja. Ya digula wentah. Ya nek tukul sukete dijabuti ya dinehi banyu. Mengko bakale cukule ya apik. Ya ngono ya, Mak. Iya. Ono aja disambung rapetke karo sing mayang. Sing mayang aja aku sapa wae dalange. Ya. Iki ming dadi srana utawa upacara utawa pahargyan kok, Nak. Ya. Seneng-senenge nanggap seni budaya ya ora ming wayang tok. Ning ya jatilan, ketoprak kuwi ya sah-sah wae ora apa-apa. Ngono. Wonten kuwi dadi adat budayane awake dhewe. Mergo merti dusun kuwi ya dadi adat budayane awake dhewe wiwit run tumurun nenek moyange awake dhewe. Ngono ya. Iya. Dadi monggo ayo padha digalakake. Ya. Ora kudu nanggap wayang, nanggap ketoprak utawa kumpulan desa sing ana ketoprake, rong dusun Siluk iki duwe ketoprak sing dumadi saka nom-noman dipentaske ya ora apa-apa, Nak. Kuwi sah-sah saja. Ya. Dinggo ngirit pendanaan. Ya. Kuwi sah wae wonten merti dusun kuwi ana. Bener ngendikane Bapak Wakil Dinas Kebudayaan mau sing ngendikake merti dusun kuwi dadi sarana utawa Bapak Lurah mau dadi sarana ngraketke pasduluran, ngrukunke para warga siji lan sijine. Kok iso ngono? Siluk kene ora pribumi tok, ning ana pendatang, ana sing Piai Sleman tuku lemah ning Siluk kene. Ya. Sing maune ora ditepungi mergo ana merti dusun dadi padha kumpul nyawiji dadi tepung dadi srawung. Ya. Ngono kuwi akeh banget. Oh iya ya, Mak, iya. Bener nek carane ngono kuwi. Iya. Nek ya kadang kala sok terbentur masalah. Terbentur masalah apa? Aku tak takon. Kadang-kadang ana sing ngarani nek adat budaya merti dusun kuwi diarani sirik, diarani musrik. Kosek, Nak, iya. Iki aku matur adat budaya lho. Iya. Nyembahe karo sing gawe urip, nyuwune donga karo sing gawe jagat, anut agamane dhewe-dhewe. Sing Kristiani ya anu donga cara Kristiani, sing Islam ya donga cara Islam. Iya. Wondene sranane kok nganggo gunungan, kok nganggo ubo rampe kuwi janjane mung
iki lho sing diaturake ngersaning Gusti wis paring kaya ngene ya ana janganan ana tela ana sak piturute kuwi diaturake ngersaning Gusti. Ya, ming dadi sarana adat upacara. Oh, ngono ya. Iya. Kadang kala ana sing larang-larang. Lah iki ana ing ketembungan jadilah tuan rumah neng omahmu dhewe, ada dadi orang wong liya neng negaramu dhewe. Oh. Nek kowe dadi wong liya ning negaramu dhewe, kowe ora bakal ngerti tata cara negaramu, ora bakal ngerti adat budaya negaramu. Kowe nek dadi tamu ning omahmu dhewe, kisruh kowe. Iya. Tenan, ora iso nata marang rumah tanggamu dhewe. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Kuwi wajib di diugemi nok kaya ngono kuwi nok. Iya. Ya pancen bener kaya ngono. Nek ya kadang kala ya isih sok bingung ya, Mak. Ora usah bingung, ora usah bingung. Nek sampeyan kuwi isih seger ngombe banyu Jawa, sampeyan iku isih anu wareg dahar wulu wetu tanah Jawa, ya adat budaya Jawa iki junjungan sing dhuwur, di mana kaki berpijak di situ langit dijinjing. Nek kowe mapan ning Sumatera kono adat budaya Sumatera kono ya junjungan sing dhuwur. Ya. Nek kowe mapan ning Kalimantan kono adat budaya Kalimantan ya junjungan ning dhuwur. Nek ana wong sing ora gelem junjung adat budaya Jawa, kok ora wong mapan ning Jawa kok ora gelem junjung adat budaya Jawa iki ya kon minggat. Ya. Ora sah kok kian cincong no. Iya. Kon lunga ngono wae, nah aku wis beres. Iya. Apa rasa disrawungi wis beres? Iya. Nek mudar ben mendem dhewe. Ha iya. Ya pancen bener ya, Mak. Iya. Wajibe kaya ngono mlaku dhewe matur nuwun tanpa pepindhan karo para warga kene ya nok sing iso nampa karo awake dhewe. Iya. Iki ana ing Siluk. Lah iya. Ya arang-arang sowan mrene. Iya. Ya mung sesuk tambah siji meneh. Oh iya ngendi? Munggah dhuwur kono no. Oh. Ning daerah ngendi? Ploso apa ngendi aku ora ngerti. Oh iya. Jarene isih cedhak guwa cerme. Iya. Sesuk sesasi meneh. Nek ora kleru ya sesasi meneh apa pirang dina nek aku ra dong jadwale aku rapal. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Matur sembah nuwun. Wah. Aku ra sowan mrene ditemoni karo Pak Lurah. Iya. Karo ditemoni Pak Duko sing gondrong kaya rocker mau lho, Nak. Kaya rocker sing endi? Sing rambuté nganggo iket ning jeriwik-jeriwik metu mau. Iya, kaya Pak Duko. Lah panjenengan iki sok golek lakon ya sok ora taren karo aku sikik. Lampane napa Pak Duko? Lampane Gatut Kaca Ratu. Pokoke Bagong ngamuk. Sing ajeng diamuk sapa aku ya? Iya. Gatut Kaca Ratu ku ya Bagong ora metu sore, Bagong ora ngamuk. Wah, lara ngerti kok ya, Mak. Lah iya. Mula wajibe kudu takon sik nek lakon iki Bagong metu mboten, engko tak kerangke. Ya ngono ya, Mak. Iya. Terus nemoni aku terus lunga. Iya. Terus tindak karo Pak Lurah, terus aku dhewe tingil-tingil ming mangani gethuk. Iya. Batinku endi iki bendaharane kok ora ngetok-ngetok ya. Iya. Gregeten ya tak tinggal mrene, eh nyambut gawe, niat nyambut gawe pokoke. Iya. Pancen bener ngono. Heeh. Wah luar biasa iki sing padha mresani akeh. Iya. Matur sembah nuwun lan iki uga di streaming langsung lumantar channelku ya kuwi streaming channel Dalang Sena. Iya. Adar saben upama di war ngono ora amot no. Iki sing piyai sing lenggah semene akeh, mengko upama sing streaming kuwi ora rawuh mrene. Mongko sing nonton udakara tekan 5000 6000 penonton. Iya. Okeh banget kok. Iya, pancen ya ngono ya, Mak. Iya. Yo, ngaturke pasugatan seneng-seneng rupian-rupian. Iya. Matur sembah nuwun. Iya, ora ana bintang tamune. Bintang tamune dikersake mangko sing kepareng arep nganu jeneng iki disuwun bintang tamu Mbak Elisa Orkarus Alaso. Mbak Elisa ya. Ya iki sinden rada petukno. Iya. Ya ora apa-apa. Aku mau ya ngebel dulurku lanang. Sopo? Masih ana. Ya. Tak SMS. Lunga ora, Den? Ora iki nganggur. Iki wis melet-melet iki lho, ngono. Yo dolan ngidul aku ngono ngancani aku. Oh, ngono. Heeh, kok ora ketok iki, Pak. Mbuh nendi iki? Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Lah sing jeneng seniman iki ya kudu peduli karo seniman. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Dek mben neng nggon aku kiwah, kiwih, kiwah, kiwih. Ngopo sih? Kebanjirane.
Lah sing ilang apa kabeh ngono. Iya. Jaluk sumbangan ya tak sumbang. Iya. Terus pas latihan kanca-kanca kae ya pas poso kae ya teko ki wah iki iki. Wong kok le memelas to iki aku. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Heeh. Tur dasare aku ya males kabecikane panjenengane kono. Kok males kabecikane apa? Biyen dek aku urung iso mayang, kowe kena percaya kena ora. Aku iki nderekke masih ana. Dheke wis dadi dagelan kondang ning Laladan Jawa Timur, aku jek nabuh saron. Oh. Opahku kuwi 150.000. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Mula aku ra iso kek ra iso lali nek karo panjenengane. Oh, iya. Dadi sehidup biyen tau tak tutke mrono-mrono tekan Magetan tekan Didi. Lah iki apa menungsane? Iya ya wis ra apa-apa. Lah ora nggo sandangan Jawa ya wis. Ora nggo sandangan Jawa ya engko ping 300 lho sih ora apa. Ya ora apa-apa. Kowe iya ya mesakake kaya. Ya pokoke awak dhewe saling menjaga silaturahmi ya Mak. Iya, ora apa-apa arepa panitia ora anu ora kepareng ming diaturi Mbak Elisa ning aku ya tetep peduli karo kancaku kok nak. Iya. Omahe kebanjiran lemari entek TV-ne bablas. Iya. Ora nggon aku mung nganggo montor kae wah jan jagungi aku ke jam 12 kok ora mulih-mulih to iki cah iki aku. Kok ora mulih to sik? Lah arep bodo e. Oh iya aku ya. Ya wis ora apa-apa. Ha iya saya guru, saya guru. Lah piye mangane ming banyu kok ya. Ana kebanjiran. Heeh, wah matur sembah nuwun Mas Yono. Engko dikancani ya Mas Yono ya. Nglipur sangganing para lenggah. Panitia ora usah bingung. Ya. Iki sing dadi tanggunganku. Oh ya, ya ngono ya, Mak. Ya. Pak Dukuh ora usah bingung. Ya. Engko ndak malah rambutnya digrembyahke ngene iki malah kaya Ahmad Albar malah. Heeh. Ya, matur sembah nuwun. Heeh. Ya, tetembangan sing kepenak ya. Iki akeh nawala nak. Ya, ning ora lumantar apa jeneng iki? Ora lumantar layang. Ya. Gandeng iki go di streaming langsung mula akeh sing padha nonton saka Jawa Timur, Kalimantan, Sumatera, bahkan saka Freeport, Papua kono ya padha mirsani, Taiwan. Ya. Jepang, ya London, New York, Texas sampai padha mirsani. Ya. Matur sembah nuwun. Mula luar biasa iki merti dusun Siluk 1 dan 2 orang yang memandang tekan Nuswantara ning sak dunia podo priso nek bengiki Siluk 1 dan 2 ngadani merti dusun ya luar biasa ya Mak. Iya saiki wayang wis hebat kok no. Dadi sing di YouTube iki orang yang perkara lagu-lagu modern ning wayang saiki ya di YouTube mongko peminate ya luar biasa ya wis tau dadi trending tau wayang kuwi dadi trending angka 2 pemirsa terbanyak ning nggon streaming. Oh iya. Zaman semono nek ora keliru tembus 9000 lebih penonton. Oh nalika nendi ya kae? Aku lali. Ning zaman semono tukang streaminge ngabari aku, "Niki Pak, mungsuh lagu-lagu modern we wayang nomor 2 di trending terbanyak penonton. Wah luar biasa." Wah iya, nyotone saiki do ditresnani ya, Mak. Heeh. Sapa ngendi-endi padha mirsani. Ya iki HP-ku loro kluntang-klunting kabeh. Ya. Iki Coko Jakarta ya ya nyuwun sarung jagung. Ya. Sukomanah. Ya. Purworejo hadir. Streaming mawon Pak sukses. Matur sembah nuwun. Ya. Saking Jeddah Arab Saudi. Lho, Arab Saudi iki nderek nyimak. Pak Sugiyono lenggane ngarep kono ya nderek nyimak. Ya. Pirang-pirang. Heeh. Saka Kalimantan. Ya. Kalimantan Tengah. Nyuwun lagu Lesung Jumenglung Walang Kekek saking Ibu Susiswoyo. Oh nggih, matur sembah nuwun. Saking Rawamangun Jakarta nyuwun Caping Gunung, saking London nyuwun Caping Gunung. Kok isih do kelingan caping ya, Nak? Ya. Saking Pontianak ya gugur gunung. Wah, akeh banget sing padha nyuwun. Saking Bengkulu nyimak selalu. Ya. Salam saking Pojok Beteng. Kowe iki cerak rasah wae wis bener kok. Konjur kok ora sah. Lah nek ming saka Pojok Beteng kuwi nek niat seneng wayang rak ya rene pira uwen to no. Kok ming streaming? Iya. Mbok tindak mrene mulo ora tak waca wis ben rasah. Iya. Sing saka adoh-adoh wae. Heeh. Saren Wedha Martani ora sah iki cerak Sleman. Heeh. Matur sembah nuwun.
kula teng wingking kelir. Sapa iki? Oh, sih ana iki nggo ngopo to ya? Oh, ngelebak kumpul bareng di Pos Rondo nonton bareng Pak Seno. Minta lagu liwung saking Pak Sakiman. Ya, matur sembah nuwun. Pirang-pirang ya, Mak. Iya, sing padha mirsani pirang-pirang. Ya. Atur menika dalu menika dipun periksani 6.000 lebih penonton lumantar streaming YouTube. Wah, ya luar biasa, Mak. 96.000 iki nek dijejer ning kene ora amot. Ya. Cina maning nganti kisruh. Ya, pancen ya bener. Ya, ditembangke sik. Caping Gunung Seno sing akeh sing nyuwun. Ya. Engko bar caping gunung terus dikancani Mas Yono. Ya, ya. Neno neno neno. Monggo, Mbak Orisa Widyasari. Ya. Sing Mbak Anting mau bengi ora tok jak. Pujian. Oh. Timbah Orisa sik, monggo. Saben bengi, monggo dibawani jenglengke. Ya. Jenggleng ki ya ngene ki, jenggleng kok memak kluthik. Iya. Jenggleng ya lieng ngono. Gamelanmu, gamelanmu ben rapopo nggo nyambut gawe kok. Iya. Nek tugel nggo dolanan kuwi aku nesu, nek nggo nyambut gawe tugel ki ora masalah. Iya. Ngono ya. Ya paling nesu sithik. Ayo. Sing nabuk tak cowok. Ayo. Ya Mbak Ika. Yen memajang. Monggo. Yen memajang mung karo janur kuning. Wulah soale wajane martabak ditabuh ya. Wajan martabak gong beri wer dadine ketok seru. Yo Mbak Elisa. Kembang wae. Ya iki sing saka Sulawesi kuwi. Heeh. Ning nek nyuwara apik iki nek omongan cangkeme eleke ora jamak sana. Ya. Geser Pacitan. Sapa iki? Mbak Tatin Lestari Andayani. Oh iya. Subur. Heeh. Panganane damen matine. Ngawur. Wah, nek dunekke ngono terus mripate mak ploro. Kaya ora trima lho. Lah iya ya ora. Subur apa? Heeh. Ya. Wis krungu rada sliring-sliring larase gamelanku wis tak tambah-tambah kena. Iya. Ya, kenonge terutama. Iya. Sik ngenong wis ngrusakke kenong pira wae iki wis. Ya ora apa-apa. Jejere Mbak Ayu, ayo. Panas.
bali neng Mbak Orisa. Yo. Parian anu iki siluk 1 dan 2. Ndongake iki merti dusun. Ayo didongake dengan parian. Ngati-ati lho, siluk tibok lho iki, ngati-ati. Yo. Ngati-ati sembrono iki. Yo, yo. Alon-alon. Jupuk ciduk. Bener, Ok. Eh malah tiba. Oh jupuk ciduk, eh malah tiba. Terus mugi dusun silok. Heeh. Tansah ngrembaka. Amin. Ya. Yo. Jejere Mbak Ika. Tuku kerupuk. Tuku kerupuk. Sewu regane. Oh iya. Murah kok. Sedaya warga siluk. Mm-hmm. Lancar rezekine. Amin. Wah, gumyake ngene iki lho, Mak. Iya. Jejere, ayo Elisa. Ora ngawur lho lambene. Mlebu gua. Lho. Tiba mlebu gua iki piye? Gua. Oh, gua terus. Karo Mas pacar. Karo pas pacar. Heeh. Oh, terus. Muga warga siluk 1 dan 2. Walah. Terus. Sawahnya diberi perairan yang lancar. Amin. Ya. Ya, ya. Eh, jejere apik iki mau ora tibok tiboka. Mlebu gua. Aku wis tratapane. Ayo, Din. Pak Seno. Wih. Terus jaluk ditekuk. Ora satok tekuke kalau mau sosok ketekuk dhewe. Yung ngono kuwi. Terus mugi sami panjang yuswa. Heeh. Mm-hmm. Warga silo. Alah, apik ya. Ya gunake jenenge awake dhewe. Ora apa-apa sing penting panjang yuswa, Pak Sino panjang yuswa. Ya. Jejere ayo Mbak Ayu. Cucur bawuk. Sik tak terangke karo para lenggah. Kowe iki gawe kata-kata ya akeh penonton sing ora ngerti kok ya. Mula do kaget. Loh, wah. Kula kenalke, Pak. Ayo, cucur bawuk menika gending. Naminipun gending. Gending Patalon cara Surakarta niku jenenge cucur bawuk. Ya. Ana terusane lho, Pak. Ya iya, cucur bawuk terus. Cucur bawuk. Heeh. Kuwi gendinge. Ya, terus. Ora apa-apa, kleru ora apa-apa. Muke. Cucur bawuk kuwi gendinge terus. Mugi dusun siluk. Heeh. Hmm? Ora ana penjahate. Kok minjur suwe-suwe kok kaya ngawur, Mas. Ora perkara ngawur karang saya rono iki jane ukarane wis do dinggo dadi saya angel. Iya. Ya, jajere. Engko sing pinggir dhewe kae ora nyuwara terus semaput. Ha iya. Wong ora kentekan ukara dadi terus ming teksek. Ya. Sapa jenenge? Ibu SpongeBob. Ayo Mbak Neti. Tak ingat ingok. Tak ingat ingok. Kok ra ono apa-apa nih? Wes resik. Terus? Mugi warga siluk. Nggih. Tansah kancar rejekine. Amin. Ya ora ono apa-apane kok gancar rejekine ning no. Ya. Ya jejere Mbak Wahyu. Aku duwe manuk. Ora apa-apa, ya wis kangelan ukara kok ya. Ane ngopo ya nyata. Iya. Nek kandange percaya. Ngomah iki lho, Nak. Iya. Terus aku duwe manuk terus. Obah buntute. Terus
kagem sedaya warga siluk nggih ginayuh panjangkane amin. Monggo Mbak terakhir Ibu Prastiwi jare sepopo Ibu Prastiwi kok ndak nesu. Oh iya Ibu Prastiwi Madya Maruta. Wah. Prastiwi Madya Maruta. Madya tengah Maruta angin dadi entut. Ah iya. Ayo Pras. Tandangi piye angel ya? Oh, semaur to malah iki. Ayo, alon-alon rasa kesusu. Dipikir sing tenang. Iya. Monggo. Dalange. Ya, sakarmu. Senenge jeruk. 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 Heeh. Wis ben, ora apa-apa. Wis ora apa-apa, aku tak unekke apa-apa ora apa-apa. Iya. Besok bubar rak gecek modiar. Ya, terus sengkut tumandang nyambut gawe warga silo wafek apa-apa nanoneno sapa teruse panasutan aling-aling sabeng gunung monggo panasutan hutan panas aling-aling kanca-kanca ya yuk ya soa tapi wah ya luar biasa kok ya toh. Wah elok iki nak durung nganti 10 menit wis mundak 2000 oh ya penonton 8201 wah iso tinding terus apa jeneng iki. Aku ini nek lumayan kekerepen, kili omong kerep lek leru. Iya. Aku mambengi muni reaksi dadi ereksi kok aku. Wah, jan yo nyuwun pangapura. Iya. Trending topik. Iya, ngono ya, Mak. Nadyan, yo. Mbak. Sapa? Wahyu. Iya. Nadyan. Wetun Sarto Lanang Inomane. Ayo terus Pras Inomane Banyu Bane. Ya. Lanjutke Mbak Pras, mengko ndandute dikurke. Ya, monggo, yuk. Yeah.
Ya, terus. Aku sing nyuwunke ngapura karo bapak-bapak tamu sing ana ing samping kono. Iya. Nek ana sing joget menika nuwun sewu. Menika pancen penggemar kula ning Mbah Rada Petuk wae ora ning. Iya. Wong maune kula kinten nek nuwun sewu ora diewah ning jebono piyai-piyai menika sami waras saking senenge karo wayang nganti direwangi nyandang kaya ngono. Niku nek pun rampung lagune mengke lenggah dhewe. Iya. Wis ora bakal ngrusak kahanan ya Pak ora dadi nek wis rampung engko langsung lingguh dhewe ya engko nek isih kurang kowe wayang perang kowe dijogeti kono ya ya ora apa-apa ya Mak ya aku sing nyuwunke pangapura malah tok akoni nek kuwi penggemarmu apa sing diakoni penggemar kuwi sing waras-waras tok ya sing ngono kuwi ya penggemar kuwi ya njunjung awake dhewe ya meleh ora seneng ki kok terus nganggo tulisan Balasena ayo penonton ngertine wuh kancane dalange iki wong rada sungglir-sungglir ya ora ya ora apa-apa Ndorowati ya kagungan putra angkat wujute putri berarti betul haa jenenge Endang Loro Temon haa wes cekat-cekat lho gak dilamar kita iki ya kaya dayong ini ki gak wales mana barang kita ya mengardo kepengen ngarep ke Endang Loro Temon ini kudu disik-disikan ini nganti adewi kalah disik Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagol kagol gelan hatine. Kowe karo aku malah ngrekoso le neng-nengi karo Bambang Senet.
Engko nek iki ora trima Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Lara Temon nek adhi nglamar Endang Lara Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mengkari omongan, engko nek Durna Sinuwun Mandura Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Lara Temon nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki tak sikate kabeh. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong, dumeh cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Tur aku tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora klakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana, anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ana begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuwuni apa? Ya ta rembuge sing apik-apik. Mriki saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Endang Lara Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Lara Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken ngampun Bambang Senet adhi kula. Petro, Nun. Sowanmu kurang cepet. Sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna, nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Lara Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Lara Temon, mergo Endang Lara Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaup dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem, mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Ngendang Lara Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula kang sangka kuwi kowe ngalao. Ngalao baliyo marang Karang Kadempel, omongo karo bapakmu matura. Yen Endang Lara Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petro. Ing Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir mundur ya ong ong wadanani rombranang kaya kembang worawari ong Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku sirmu piye karepmu piye Bagong ngene Sinuwun lho ora basa sori ngaten niki perkara niki perkara ora baen-baen lho niku perkara nyawa lho lho nyawane sapa nyawane adhi kula nyawane adhi kula Bambang Senet nadyan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Lara Temon ning Senet niku curhate ale kula Senet niku tok gegembolane ngatine karo Bagong Mas nek sampean mengke diutus Bapak teng Karang Ndarawati nek nglamar Endang Lara Temon nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine kula ajeng minggat saka Karang Kadempel kula arep mlaku nganti sak pati kula lho niku napa ora mesake ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar Gong. Sabar alus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora sah nyendhe-nyendhe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Iya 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 iya. Nek ditku, engko. Ayan niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggale. Sampean niku Nalendra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Koming sakepenake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandra Kumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye?
orang sampai nak muda mengucap mengharap Kyai Prabu Durawati. Saya ini harga yang kita dok. Wes, kowe tenang, kowe tenang. Aku teratapan nih, teratapan kono minggat no. Kono iku wedi. Sinuwun mandra wis melu omong. Aun de cangkem engko nang melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah disene, perkara sampean niku nyeng sarake karo anak sampean. Nyeng sarake lire piye? Dasare. Wong sak jagat ki ngerti nek semono ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampeyan ikhlas? Anak sampeyan ndang ora temen dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampeyan iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyuk, ora kaya petruk, ora kaya gareng. Ning bagus ganteng. Nek ento anak sampeyan arep Semar ki mong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titis sing sang wong. Sapa to? Ambu. Lali ya. Yama Dipati. Ngawur, ngawur. Brahma. Ngawur. Mandra Kumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula aja ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Darawati. Monggo sampeyan ngerti Bagong niku ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Darawati pesing? Jagat Dewa Batara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon daop karo lara temon. Adhi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Darawati? Rawe rawe rantos marang marang bakal tak putung legane atiku. Manusia maring jajaran sekretaring bau no iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kok ngatasi derajate gedhi bal pitulukur wong elek nyolok mripatmu Bagong Ndruwili ucape kaya kurukun segrojokan. Nerwete kaya bete sepun bawa tegalan. Eh, Bagong. Diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya nduwe-nduwane kaya ngono kuwi. Eh. Eh, kowe iki ditimbali sing Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe nak timbali wangsulan. Mladeni wong ngene iki sareh. Wuh, tapi ya tengah ora dadi. Sareh, sareh. Sareh, sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Sareh. Lho, njopo wis gayeng, Gong? Ayo, sing ngarep lingga sing buri mule. Lho. Ngarep lingga sing buri mule ora. Aran Darawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak cepu-cepen ora muat, Tru. Ha iya. Eh Bagong kowe kita jar bukan? Oh iya ndek lali. Kowe kita jar bukan malah ngurusi wong kono-kono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngopo? Nah, kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa kowe? Kowe mau ngomong apa? Ngersani Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kene semana Pandra Kumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adhimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandhani nek endang loro teman bakal digarwa dening Semana Mandra Kumara. Yo lho, mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iki. Gong gah gah.
Anggere cerewet idoni tenan. Wis tau iki perkaraku, sinuwun mandura ki nesu. Aku wis ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ana iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santui. Waduh. Santui yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Hoi Bali. Nek kula Bali, adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon Bali, tegese nek ora Bali wani karo Baladewa. Nun. Tegese kowe nek ora Bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon Bali, tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong, Bagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula, kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula, kula getune urip kula selawase urip. Luang kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese kowe wani karo Baladewa, sing nawedeni apamu, wah kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa, ngendi papan oneter kate dayan. Diar. Aku wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti apa nek nek trek ati dayan. Nek pancen kowe wani karo Baladewa ngendi papan nek trek ati dayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Neng gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ra masalah. Dikira kula wedi nek digetak ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti pawane nek dadi ayo dicacal kowe karo aku menang ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon mboyong Endang Loro Temon. Wah, mati dereng aku bola cahe dan lan bagus. Ayo, metu ta. Wah, menungso ra tanan. Dan wong sing nantang dhek kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan. Kok Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Kok Prabu kowe arep ngopo? Ha iki, iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ora ana kegiatan. Oh, Bagong aku ra melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, ha cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo. Kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk musuh Baladewa nggo ngapa Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang baku aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan Bagong. Oh, ora gelem metu njaba atok kene-kene wae. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Loro Temon. Ah, obrak-abrik tenan e. Ora minggat aku sing arep iki. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marai adiku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Loro Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning kojlok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kowe. Mangun-angun ake wong tua mata-mata ke.
Ayo, orang semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe nek ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka Senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku nek wis nesu ora iso sapa tanesani. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe angguyu ta kowe? Ana wong ditotong iki kapok kowe. Mboten nak, Den? Wani yo. Mboten. Utawa ya ono, prek. Ya wis, ya wis. Aja ora ana sing tak seneni. Hei! Sama wae. Nami kula Tariem. Ndek bojo ora? Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu duda. Duda kok muni dadu ora? Eh, kene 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 ngarep kene. Is. Hei. Piye dap? Wus. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh ra anak ratu terus anake Semar dikiwakke ora kena kaya ngono. Endang ora temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adhi kula kok kon mule niku teng ati lara arepa kula niku sesuk le asok tukon paling pol niku ora kaya sing mangharapke ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok iya heeh. Lah terus sapike piye? Endang ora temen jak mriki ditari gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana? Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku bak Endang lo temen timbal nomor ini lho ngislaken dawuh. Nah ngono ta kuwi adil ora ora. Ngambar arum sang kusuma sang kusuma ngong gembrang gembrang yen ngandika
loro temen. Nuwun paring adawa menapa Rama Prabu? Ya merga saka kasulistyaning warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan. Merga saka akeh para nalendra, para satriya sing padha dadi penglamar kepengin mengku kawan sira Atmajaku Endang Loro Temon. Rawing Koko Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina. Ya kuwi semana Mandra Kumara. Bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong. Ingeng kepingin lamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodohake lawan majaning Kyai Semar. Putra angkat ingeng jeneng Bambang Senet. Gel Cahayu. Ing antaraning loro mau sapa ingeng bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndarawati. Rama Prabu piye? Mesti ning manah kula mboten badhe pilih-pilih. Dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung derek ya. Nanging kula nuwun sewu. Estunipun wonten gegembolaning raos ing badhe kula unjukaken ngersa paduka. Apa? Bab perkara sing kepiye? Sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngemongaken namung tiang loro saudun telu saurupan. Nadyan jalma wanen tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken rerubo pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra Penindang Loro Temon. Kowe nyuwun rerubo apa nyuwun pepanggil apa? Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma. Sak ngajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara ingkang ngulesipun pethak. Wingkingipun kedah wonten dewa Bagus tuwin widodari setunggal dewa sak jodho tuwin gamelan loka nanta klayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana wondene panabu ing gamelan loka nanta kedah wonten alindra sewu negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngemongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun. Eh lah dalah Bagongan krungu dhewe ta kowe. Wah wis sulit iki. Sulit kuwi apa? Asun jengkelit. Sulit kuwi angel. Lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma. Waduh, mongko saiki ora ana sirkus. Ngarepe kudu dijogeti kethek putih. Ingkang joget ana ngareping temanten. Ana apa jenenge temanten lanang? Mburine dewa sak jodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to? Iya. Gamelan loka nanta wajan. Mongko perunggu ning? Iya. Nek wesi ora entuk. Mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Dream. Kiai Dream dengkulmu mlocot. Sing nabuh para dewa. Terus napa? Kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pus cindhe parijata kencana. Kayu keplu. Klepu. Orang guyu ratu kok guyu. Lah wong kowe iki ndagel kok. Kayu klepu ora keplu. Kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupuk pupus pupus cindhe parijata kencana. Engko gak sinom, udu. Sinom parijata, orang nganggo sinom parijata kencana. Sing nabuh gamelan luka nanta kudu ratu sewu negara. Wis, net. Rasida rabi net. Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae net. Nggo gajul-gajulan. Bangane golek anak ratu ora kelakon. Gelem ranet wis engko tak tepungke Prastiwiwa. Asik tenan ya.
Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundung kae beres wis ora. Mbangane entuk endang lara temen kok dadak ngrekoso golek golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Nek? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku ndak lara temen. Wes mengke ndak bapak malah kokan mikir malah stroke. Ora mung kelangan adi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten nonton sing ngewangi. Ya sing ati-ati. Setyaki wonten timbalan Udawa wonten timbalan jin tak kira mung merga kahananing Petruk kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina samengko mesti bakal dadi darta ing tumanduk ana ing perut sing Ndarawati hei kasinggan mekaten tatanan prawadya bala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan upama dadi Bandayuda aja nganti nyempyok marang ngaten remaning kawula dri ngestaken dawuh babar pisan budhalo kang padha sebe ingsun kundur kedaton mengko ingsun pribadi ngembakal merpeki lawan Koko Prabu sartane misange padha andon pupu nutun ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh manah Kakang Pati Udawa purna gadiring pananggilan Sauta suku tur kedaton jeluk saking dampar kita rapi gambaran gading kadirakan sanggianing perumban jadi manggung petanggung Joko Panuruning sama ngambil bataraning ke Prabun kawis tinggal saking Mandrowo tindak nyosri Noronoto lamun ganti non saking Mandrowo lamun ganti non saking Mandrowo kaya tansah jejengkaran tindak nyosri Noronoto wau pari purno sang noto Alasan ia kundur Yeah.
Sedilo ya nak? Ya sowan ngene sapa mak? Iki sowan neneng daleme panjenengane Bapa Purnawirawan Marskal Madya. Oh iya. Bapak Bambang Sulistyo. Panjenengane bengi iki ngunduh mantu tekesi ndhawuhake putra putrine. Ya. Sing wis kelakon dhawuh tanggal 31 Januari ana ing Jakarta lah bengi iki diboyong marang Ngayogyakarta. Ya, ana ing Arga Mulya kene ana ing Singon. Ya. Ki cikal bakal daleme Pak Bambang Sulistiyono. Oh ya, kacarios panjenengane Purnawirawan bintang 4. Ya. Ana ing angkatan udara nek ora kleru. Ya, mergo tepungku ya. Ora kok lagi sedina rong dina nanging wis tetahunan wis suwe awak dhewe. Tau tate sowan mrene ditimbali ning papane ora ning pendopo iki. Ya. Papane ora ning pendopo iki. Iya bener. Mula wektu dina iki kowe karo aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya nak. Ya. Kejaba saka kuwi uga ngaturake selamat kagem pinanganten sakarone. Muga-muga dadi pinanganten ingkang sakinah
mawaddah warohmah. Amin. Putra ingkang nomor loro ingkang didhawuhake dasare putrane kuwi pilot. Wo, pulpoin. Pulpoin dengkulmu mlocot kuwi. Tegese pilot ki anu apa jenenge iki sopir pesawat terbang. Yo. Sing putri pramugari lah ya wis. Nek ngendikane Gusti Yudha ki mung perkara sepik-sepik. Yo. Sepik-sepik ki apa? Gustine kok ngerti sepik-sepik. Lah iya wong panjenengane iki ya srawunge ya jembar kok ya no. Ya maturke panuwun tanpa upama. Nah, kowe karo aku sing ditimbali supaya sowan mrene ngaturake panuwun jernyatane karo Pak Bambang kuwi ora kok kaya wong liya meneh. Panjenengane wis ngrengkuh aku kuwi kaya dene anak. Ya, mula sak dawuh perintahe karo Pak Bambang awake dhewe mbangun miturut. Ya. Nek ngono bengi iki kowe munjung wong tuwa, munjung wong tuwa. Ateges bengi iki kowe ora njaluk apa-apa. Nek karepmu ngono ning sing isin Pak Bambang. Oh iya. Karepmu ngono ora nyuwun apa-apa aku lillahi taala ning Pak Bambang paring dawuh dhewe. Ndak kalau saya enggak ngasih ya malu. Ah syukur karo bapak masih punya malu aku ya. Iya. Terus diparingi, diparingi no. Iya. Ngaturke panuwun tanpa upama. Uga ngaturke panuwun sugeng rawuh karo Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat. Iya. Bengi iki uga keparang rawuh no. Matur sembah nuwun ya, Mak. Heeh. Mulai yo padha seneng-seneng suka-suka parisuka ki gamelan wayang kagungane ingkang Mengku Gati utawa kagungane ingkang kagungan griya. Wah. Nek disawang prejengane padha karo nggonamu. Lah iya, kiwa tengen ya dikaei buta gedhe loro. Iki le gawe dadak. Iya. Mengko ndak semelang nek beda karo awake dhewe no. Iya. Gawangane ya apik, wayangane ya jijereng ya gumebyar, gamelane ya apik ya becik. Wah, iya. Nek ming Pak Bambang ing tuku gamelan ing apa to no? Iki mau wis tak aja-ajoki saben netone Pak Bambang tak suwun kersa ana wayang ning pendopo kene. Oh iya, panjenengane kersa. Kersa dilalah. Ya sesuk mbok kapan diwiwiti dinggo ajang gladen karo para dalang-dalang sing kepengin ngasta ana ing kene ya nak. Ya apik kuwi becik mekarake marang budaya. Heeh. Ayo seneng-seneng suka-suka parisuka sindene. Biasane kuwi nggawa pol 8. Iki tak gawake 9 nok gandeng ya iki munjung karo Piyai Sepuh wong tuwa Pak Bambang Sulistyo iki kejaba panjenengane iki Purnawirawan Marskal Madya ning ngeneng Jakarta ngasta minangka dadi ketua pepadi DKI. Wow. Ngasta minangka dadi ketua pepadi. Pepadi iki Persatuan Pedalangan Indonesia ning DKI kono nok. Oh iya, panjenengane iki ya penerbang. Kok tresno karo wayang? Lho justru piyai-piyai sing kaya ngene iki sing kudune tresno karo wayang. Iya. Piyai kok ngene iki tresno karo wayang, gelem tuku gamelan, gelem yasa wayang, tur gelem nanggap. Lah kuwi sing apik nang kono kuwi no. Iya. Nek ming seneng tok wae ah, kae tunggale. Iya. Ngono ya. Iya. Seneng tok oke, ning sing gelem nanggap kuwi arang-arang. Iya, ya ora apa-apa. Ah, mula Pak Bambang iki dadi papan nggone awake dhewe sumende. Ya, pancen bener ya, Mak. Sinden eneng 9. Bengi iki ana sing keparang ngancani awake dhewe ora? Eneng plakat sing ditulis, ya. Sing ngancani awake dhewe Mbak Elisa Orkaro Salaso, Mbak Tatin Lestari Andayani karo Mas Sehono. Oh iya. Keparang ngancani. Ya, dadi iki statuse Elisa karo Tatin kuwi bintang tamu. Ya. Bayarane beda dhewe no. Ya. Ya ora apa-apa. Tak kaceki ra ketang selawe. Ha iya. Men ketok nek bintang tamu. Ha iya ya ora apa-apa. Monggo diaturake supaya jumeneng ngaturake lelagon iki le limbukan wis rada randhat wancine. Heeh, tur ya iki nawala ya wis mulai padha tumiba ana ing kene. Ya. Mulai yo padha digelak lakune no. Ya. Pirang-pirang wis padha tekan kene enek sing wah la iki mah luwih gleleng iki. Heeh. Sing nganggo amplop isine ming 100. Ya. Sing nganggo suwekan dus malah wani 300. Ya. Wah ya Pak Saidi. Oh, Pak Haji Saidi, heeh.
bebek goreng karo Fajar Group. Iya. Nyuwun Caping Gunung karo Lali janjine keluarga Singon. Oh iya, kagem keluarga Singon, matur sembah nuwun. Ki saka Cakra Lele. Oh. Ngarep PLN no. Ya nyuwun tembang kembang rawe. Ya engko diaturake. Mangga aturan jumeneng Mbak anu Mas Seono. Ya karo Mbak Elisa. Ya sasisan baik karo Tatin wis ben kemruwek engko. Ha. Kelintang kelintang numpak andong ngebel kringklong. Sinden-sinden wis mulai naik daun. Oh, ya, wah jan seono gleleng bengi iki. Ya. Diapit sinden loro dasare sing siji isih kenya, isih perawan. Ya. Sing siji rung tau ngetokke macan. Ya. Halo. Golek liyane. Cepra, ora. Iki mawon mbah niku sing ra nganggo kabel malah ramune, apa sing nganggo kabel. Ha. Lho sing iki isih prawan sing